Yo Trigonggo. Kok mayar men kowe tak goroi. Ora ana riwayate. Ing atase negara Ngalengka duwe turun munyuk kaya kowe. Bodho kowe, cublok kowe. Rasakno lakon kang bakal mbok tempuh. Hei Trigonggo. Sangar kaya singa barung kemocor nadah daging. Nenggih raja Ngalengka diraja Prabu Rahwana ya sang dasa muka. Sasat ceprak brengose modot siunge umebdet jantunge. Labet murina gugure senopati sang Prahasta. Ketatak udar jugar bramantyane nampi piswane sang Rinaja putra saking Giritala. Nenggih Raden Bukbis Mukasura ya sang Topeng Gangsa. Sarimbit Lakang Raka ing Bikukungpura sang Rajit Megananda. Mangkono sugal sabdaning sang dasa muka. Nong tinang Karangabang kiyonake utang patiludira kang nyembur eko siji dwi watak manunggaling rasa gagak rimang muni bangun ana peteng dudu wengi ana padang dudu rina ya iku petenging antaka padanging nala. Putraku Giritala Bukbis Mukasura ngangsek pasebanmu ing semu gendong wigati. Mugi diagung paksama merdapa dawuh paduka. Kula nyuwanaken wanara ules pethak ingkang tuhu digdaya sekti teguh jayeng palugon sagah nigas jangganipun Prabu Rama. Kethek putih injih Rama mengko dhisik aja kesusu kok larapake. Aku jinja karo kethek putih aja meneh rasani batin kethek putih wae aja sebab kae tau gawe geger Ngalengka ngobong Taman Soko jenenge Anoman. Wah aja-aja kowe arep gawe wisa ning Ngalengka. Iya. Menika dadi Anoman Rama. Sapa? Sesilihipun Anom Trigonggo. Mila wujudipun kados dene Anoman nanging dede Anoman Rama. Sarsaran rasaku kapidhereng pengin aker warak Trigonggo. Sumawi kula dirakaken Kanjeng Rama. Cek budal sendika Rama.
Trigangga. Kauhe Rama kowe bisa merjaya Prabu Rama. Dewi Sudha dadi putra Ngalengka lan bakal nampa bang-bangan separone Ngalengka. Nitik umbul-umbule. Pledhuk ampak-ampake wadya balane Rama Wijaya. Ayo di bumi angus. Raden Bubis Mukasura. Aja demen anggegasah rungsuh, kurang petuk lut-lutan. Luwe malah mangan butute dhewe. Anak Dasamuka ora kena jereh getih wedi mati. Ning aja mati sia tanpa gawe. Wis. Aku duwe kasekten sing gegirisi ngiras neter guna kasantikan. Ayo amuk wong Pancawati.
Raden Anoman menawi mboten kula sapih barisaning wadya wanara tentu bedah kasulayah kathah ingkang sami pejah cerbobot kaprawiranipun topeng bangsa inggih bubis muka sura menika tanpa tanding ingkang baku kasugenganipun Sinuwun Prabu Rama kedah dipun reksa ibarat tiyang mikul boten so enteng nanging malah saya awrat sesangganipun para wadya wanara Raden gesang pancen boten gampil sebab landesanipun jujur setya rila sabar narima ambek budi luhur golek menang menika gampil ning golek bebener menika kados nyebrang segara geni gawatur ameng-ameng nyawa Raden Druhun kumwani sira mlincur Yage Swangsang Rama iki jero bebaya yakti Sinuwun Prabu Rama Raden Lesmana Gunawan Anoman paribasan yuyurumpung barong ronge nadyan agung endah negari paduka nanging sedaya sami ketaman prihatin dedebab asmara lan panguwasa nanging bebener ingkang kedah dipun dejekaken Dewaji yo pancen bener aturira Patih Sugriwa kladak pangucapira memanah senjata wanara
tungguting berbata wesi aji Kyai Gunawan kajeke bakal darbe atur sinuwun ngengeti julik kaculikanipun Kakang Prabu Rahwana ingkang tabari tindak dursila raosing manah kula dalu menika badhe wonten dom sumuruping banyu lampahing kadurjanan pramila keparenga paduka saha Raden Lesmana sesingidan saklebeting saratri punika lan kula suwun dalu menika Swelagiri kedah dipun rapeti penjaginipun yo yen pancen kowe mangkono ingsun lan Yai Lesmana manjing jroning gedhaga borong sira anemen kang bakal ngreksa punang gedhaga mengko sebab mesti padha turu parandene isih padha mlirik melek apa kira-kira padha ngerti sadurunge winarah beluh malah ana sing abotohan mendem yo tak matek aji panyirepan nenggih dadya kula samya tilem kepati para wanara kadinetraning uga rapuh sabdaning kang kukila ringkan negara sagetar Raden Anoman kula sampun atur pepenget semantena ke Taman Lena Saripati bilah setan bilai gendhuka ical Raden
kowe lah salah. Oh, sapa iki? Loh. Loh. Maling Aguna. Kowe wanuh wani dusta gendhoga. Ngaku kowe sapa? Aku Anom Trigangga. Kowe sapa? Aku Senggono Yanoman. Trigangga. Nek kepingin slamet nyawamu balekno gendagaku. Emanan jiwa ragamu. Kancawati ora ana kethek kawulane Prabu Rama cruntangan ke Patrabu. Cetha kowe panjalmaning musuh. Yo, apa-apamu Senggono? Ayo yen nyata kowe kethek pinunjul. Yen bisa nglangkai bangkeku kelakon ngrebut gendagamu. Yo, amuk Trigangga. Calon tampong, Ger. Sumrupa kita Anoman. Genulun misah Bandayada kita sebab kauningan ana. Yen sejatine Trigangga iki yoga kita dhewe lho Anoman. Nyuwun pangapunten Bukulun. Mboten nama selak. Nanging sak umur-umur kula dereng nate cecareman kalian wanita. Ya bener, Ger, bener. Ning kita kudu ngakoni nalika lakon Anoman Duta kita kasmaran Trijatha. Ya ora Anoman? Sok-sok lali. Ger Trigangga. Sumrupa yen sejatine Anoman iki Sudarma kita dhewe. Aduh jejimat kula Rama. Waduh Rama. Kula katur. Yo, tak tompong Ger. Rama kula ndodho ing kalpatan.
mila kula pejah menawi Kanjeng Rama ingkang merjaya kula. Nggih, anakku. Sak galak-galake macan ora kalu mangsa gogore dhewe. Dongengane kepiye kok bisa dadi serayane Dasamuka. Nanging ora dadi baya pangopo. Jar kowe wis bisa ngakoni sakabehing dosa kaluputan. Aku kang tanggung jawab nyunaksa marang Prabu Sri Rama. Nanging pantaning Bukbis muka sura luwih dhisik nggih. Anoman, Trigangga. Karti sampeka tentreming Swela Giri njaluk iguh Prati Kele Gunawan. Kula mundhut pamit makayangan ya, Nger. Gumulung mangrempak Kurta kuroreh kakiri Prananggana gawe gelar adalah Trigangga kowe bias elek ora ngerti kebencian dimuktekke aning alengka bareng wis kuwaregen minggat lone musuh bangsat kowe Bukbis kowe maling alok maling aku tok njuluk tungkul dadi pirantimu ngedani Prabu Sri Rama arep ngedu bangsaku mecah belah negaraku bebasan abok milih tangan ayo sing mati aku apa kowe kuatep kuarat bangsat tunggal gumu Trigangga Sang Trigangga srudet dukanira oh jendok manjing manca bakal marangi ampara Bukbis muka sura wah iya madeng aji topeng bangsa ayo Salbato Trigangga Bukbis Pak Pandeng weh parat wah waduh waduh wah mati aku ayo Salbato
pamupu ingkang angka 3 dening Adimas Albertus Kalis. Kanthi gunggung wekdal 3 kalih menit langkung 56 detik. Niki wau lampahane napa Mas Bagas? Nggih kala wau Adimas Albertus Kalis menika lampahanipun Sang Trigangga.